Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hadhihi sabili ud'u ilallah ngala basiratin ana wa minat taba'ani. Wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Qul ngendika sapa sira ya asrafal khalqi he paling mulya-mulyane makhluk. Ngendika sapa sira Muhammad no. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li ahli Makkah maring warga Mekah, maring penduduk Mekah. Ngendikamu ngene Muhammad, hadhihi utawi iki tegese ada watu ngejak. Iki maknane ngejak ila tauhidi maring tauhid wal imanilan iman bil ikhlasi kelawan ikhlas. Iku sabili dalan ingsun utawa laku ingsun. Tegese dini agama ingsun. Udengu padha ngejaka sapa sira kabeh, ndonga sapa sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah. Bihadhihi dini kelawan nganggo ikilah agama. Ndonga marang Allah ngala basiratin ing atase pandangan. Tegese hujatin ing atase alasan-alasan hujah wadihatin kang jelas. Ana utawi ingsun waman lan wong itabanga kang manut sapa wong ni ing ingsun. Utawa menuju maring Allah. Ana hiya ingsun Kanjeng Nabi waman lan wong itabanga kang manut sapa wong ni ing ingsun Nabi. Fa'utmu mongko utawi lafat utmu iku imma mustaknifun ana kalane dadi mustaknif
au halun utawa dadi hal minal ya'i saking ya. Iki lafat niku lafat fatnu udngu hale padha ngejakne ya iso. Yae sabili yae. Wa ngalabasiratin lan utawi lafat ngalabasiratin iku imma halun ana kalane dadi hal min fangili udngu saking fangile udngu. Au minal ya'i utawa saka ya. Wa ana utawi lafat ana iku imma taukidun ana kalane dadi taukid utawa imma taukidun dadi taukid lil mustaqini fi udngu ing dalem lafat udngu au fi ngalabasiratin utawa ing atase lafat basiratin dadi hal. Waman itabangani iku ngatfun dadi ngataf ngala fangile udngu ing atase fangile udngu. Iki Kanjeng Nabi kon nerangke ning kalangane warga Mekah. Karena mbiyen do diarani kemlinti, diarani cah cilik wae kewanen. Diarani cah cilik wae arep ngowahi adat. Mula ngene Muhammad, kowe omongo karo warga Mekah kae sing ngakon Allah, kul niki sing ngakon Allah. Terus Kanjeng Nabi kon ngomong neng warga Mekah hadhihi sabili. Mula ya le omong he warga Mekah, nek ket wingi-wingi aku ngene iki lehku ngejak kowe kabeh menuju maring tauhid nyewijeke Allah supaya do iman marang Gusti Allah kanthi ikhlas resik. Itu pancen dalanku ngene iki sing ndhawuhi Gusti Allah. Dadi aku ngene iki ora karepku dhewe, ora golek untung sekolahku tandang iki ora, ning memang aku didhawuhi karo Gusti Allah. Ki dalanku hadhihi sabili. Kenapa aku didhawuhi Allah? Dinggo nglempengke keyakinanmu, dinggo benerke imanmu sing selamane iki sithik nyekutoke Allah. Wong nyembahe nang reca terus. Ngantek setiap tanggal pira ngono jaman jahiliyah sadurunge Kanjeng Nabi iki do ngubengi Ka'bah kae. Ning pojokan-pojokan Ka'bah nika dikeki reca Latanguza, ana recane Latanguza terus do ngubengi Ka'bah. Tawaf, dadi isih tetep do tawaf. Mongko pendak tanggal pira iki sing lanang-lanang ngubengi Ka'bah kuwi dalam keadaan wudu. Wabeh wae jaman iki tenan sih kok wae latarane aku ki gawe cerita. Tenan. Jaman jahiliyah niku Ka'bah pojokan niku dikeki reca. Lah terus engko pendak tanggal pira wong Quraisy Mekah niku ngubengi Ka'bah dalam keadaan dokon wudu saking bubrahe kuwi. Kula ya ora tek dong. Lah mubeng ki mbuh bengi mbuh awan aku ya ora tek dong. Sing jelas ki ora bareng antarane lanang karo wedoke sing jelas ora bareng. Bape nek bareng ketoke ra sida mubeng ketoke. Ora bareng iki. Tanggal semene dina iki wong lanang kabeh, tanggal semene dina iki wong wedok kabeh ngono. Mulane nek nggon tawaf ki sakurunge ana Kanjeng Nabi wis do dilakoni ngubengi Ka'bah kuwi dadi ra dirubah. Sama sekali ora dirubah, tetep do tawaf. Sing dirubah niku cara utawa kaifiyah maupun tujuane tawaf. Sing dirubah recane dilangi kabeh, diresiki saka
nilai nyekuthokke Allah Subhanahu wa taala, terus tawafe diperbaharui terutama ning nggon sejo maupun maksude tawaf. Mula seprene tawaf terus ya munggah haji, umroh niku selalu tawaf. Ning wis ora wudo. Lafate ora yalata yang uza. Nek mbiyen lafate yalata yang uza wong pojokan-pojokan iku reca gedhe nika. Nah niku dilangi kabeh terus saiki lafate labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik ngono lafate. Lafat resmine sing do tuwa-tuwa haji kuwi ming baik baik baik. Baik baik tak culek ngono barang ngono ya. Wal mulek tak culek. Lah ya radangan lho nek wong tuwa-tuwa kae muni lasari kala kalab bae ngono. Lasarika ora ana sekuton iku maujud laka keduwe panjenengan lasarika laka labaika. Ngaten niku. Dira angel ning yo ora apa-apa. Wong nyatane angger bayar yo tekan kono kok. Nyatane yo tekan kono tetep tawaf tenan kok. Ora masalah wong nyatane sing do wacane apik ya ora rono kok. Jenengan ora tek apik rono niku rak kanugrahane Allah to. Wis manut Gusti Allah wae. Kuwi pangkate dhewe-dhewe. Allah ki mandang ngarepa kahanane kaya ngene iki layak menyang mula karo Allah dinyangke angel. Midak tanah suci yang nek ra wong sing diizini Allah ya ora mangkat. Sing mangkat ki ya sing diizini Allah kuwi karena wis dipandang wangun. Ora kudu fase-fase wong nyatane sing ra fase nek wis dipandang wangun mangkat kok. Allah ki ndeloke ora nggon kok ngono kuwi, ndeloke ning ati. Aman-aman angger atine apik. Nek kula iki lek ra mangkat atine ora apik kaya ngono. Ya atine wis isih mangkelan, atine isih sok ngunak-unakke wong. Lah nek nang kono ngunak-unakke wong apa ora balik ning nggonku. Nek balik wah wis. Kayak pas aku kena balikan nek cara Jawa jenenge kualat niku lho, kualat. Pas aku kualat petuk bola-bola ning kono wis. Nang kene lambene ndlewer-ndlewer ra mandek kae kowe. Iso cerita akeh-akeh kae. Iki ket mbiyen do ngono kuwi do nyembah reca. Do nyekuthokke Allah. Mula Kanjeng Nabi selalu ngejak. Awal-awal ya urung pathika gedhe kewanene, keberaniane niku urung pathika gedhe, le ngejak alun-alun rada meneng-meneng nganggo model dolan ning omah-omah. Nganggo modele parani ning omah-omah terus ngopi. Nek sampean ngopi iki nek jaman Kanjeng Nabi ora ngopi kok. Nang kono ya ora ngopi. Biasane susu. Karena favorite susu. Kanjeng Nabi iki biasa ngaji ning daleme warga. Terus mengke rampungan karo wargane sing diparani niku sok nggawani susu, sok nggawani kurma niku jaman Kanjeng Nabi wis biasa ngono kuwi kok. Saking matur nuwune, saking senenge kok ya kayak saiki anggere ana kiai mara ngono ngisi pengajian mulih ming dirasani.
Ya salong sok do gawani ampuh-ampuh wae. Biasa yo sok gawani lemper sak dus. Kowe gawani ingkung. Ngantek ingkung rong tek mateng kuwi dintas. Kiyaine selak mulih, kiyaine selak mulih. Ana sing mulyake tenanan ngono ki ya ana. Padahal ora kudu, kuwi ora kudu wong kiyaine ora nembung kok. Ming kersane sing kanggonan iki pengin le mulyake takzim ro kiai ngono kuwi. Ning ya ana kiai sing nembung ngono ya ana ya. Kiai rada anu nyelekuti sangger ngene iki. Kiai jin nembung. Ya wagu kok ya saru kok ya piye-piyeno wagu saru kok ya. Kiai kok nembung. Ana kiai si omong, kowe iki do ora aku ra ndirokok ngono. Ayo wagu. Kiai malah ngomong nyeneni jamangahe. Mah nyeneni lho muni jamangah ra ditata krama, ngerti kiai ini ra ndirokok ra. Goleke wae. Ayo wagu kok ya. Rak yo ora sah ngatur jamangahe iki ditata krama apa ora iki wis urusane kono. Urusane jamangahe. Lah misalkan aku kiyaine niku sing tak atur aku dhewe ngeten kok ya. Aku ki posisine di kiai. Lah nek aku ngene iki wangun apa ora ngono kok malah nyeneni sing kono-kono. Sing diseneni iki awake dhewe. Kudune ngono iki kok malah kene ngatur kono lah wis akhire kono ngonekke kene kok. Ya wagu kok ya nek ngeten niku dadi nyelekuti selik kae. Tur anu biasane kelangan barokah. Wis Gusti Allah ki Maha ngerti kok. Wong biasane iki ora kene ya ning kono, ora ning kono ya ning liyane ngono kuwi kok. Iki sing ngreka wis Gusti Allah. Terus ben Gusti Allah pokoke iki nerangke Quran diterangke sak apik-apike sing nengen jamangah sing diterangke iki men paham terus menyusun kalimat dengan kalimat yang indah sing nyenengke ben jamangah iki saya seneng karo Quran. Ngeten niku misine iki jamangah iki gek seneng karo Quran, engko sithik rong itik angger kocap seneng ki nyangkol engko terusan. Iso sip nek ngono ki barokah. Wong dipikir piye carane le nerangke Quran, terus nyusun kalimat sing indah jamangah ben seneng ngono kuwi wae. Ora mesti kabeh iso nampa, Jeng. Kadang ya sok dibantah, sok dipaidu, sok diayani barang sing ngono kuwi wae. Aku malah nyelekuti njaluk. Ayo saya wagu kok ya. Wadang ana sing kejem iki nek wis rutin ngene iki. Takokke, nang ndi iki wonge ora ketok. Wah, wis. Lah pripun? Iki anu, gandeng rong dina ora ketok, denda swidak. Waduh. Lah kok modele dendan. Kamangka ya jamaah tuwek-tuwek niki nek kon ajeg ketok ya ora iso. Wingi rada sehat, saiki rengkeng-rengkeng. Sesuk esuk masuk angin. Sok mben ngelek. Wah ya werna-werna sih. Mbok ya wis mangkat ben ora ben. Wong kahanan iki mulak-malik owah-oweh. Ora usah didenda kok ya. Kepara gelem mangkat wis matur nuwun ora usah kon bayar. Wong gelem mangkat kuwi apik banget ngono. Ora usah njaluk, ora usah kon bayar. Iki Gusti Allah wis paham, wis maha ngerti kok ya. Nasib tenan ngeten iki.
Wong nyatane angger malam Selasa legi kae dikanteni kotak mubeng kuwi terus ra akeh sing ngaji. Terus ra tek akeh. Nggih. Wah angger nganggo kotak mah kelong jamange mah dora mangkat ta. Aku ya khusnudon kae. Kae iki ora masalah kotak ning pelaksanaan ngaji iki bengi do ngantuk aku ya ngono. Ning jebul bocoran jaba iki ana sing mangkat. Anu kok ya dadak dibengi kotak kaya Pak ta. Oh ayo wis. Nah coba. Ya wis. Sing jelas kira aja memang Kanjeng Nabi niku karo Allah ditugaske aja ngejak tauhid ngilangi kesirikan. Pengembangannya ya zaman sakniki alhamdulillah neng sebagian negara, neng sebagian penjajahan, neng sebagian daerah nggon niku tauhide wis mapan alhamdulillah. Ning arep mapan kae wong niki sipate donya. Kudu selalu eling tinilingan. Wong kadang kala engko kena godha apa ta apa ngono kuwi ketauhidane karo pengibadane do rusak jika. Do rusak makane bentuk eling tinilingan, bentuk ngekeki pitutur, bentuk ngejak sing jenenge ngaji. Niku ki diwajibke ngantek tekan sok mati, ngantek tekan wong niku mlebu ning liang lahat. Karena memang owah-owah. Jenengan ya krasa zaman mangkat ngaji ki rada tertib, maksude tingkah ngamale rada tertib. Basan rada suwe ra ngaji kae wis mulai ra tertib. Karena geseh pahame, geseh kelingan pituture iki sok geseh dadi malik ra kelingan. Sing dhisik gek nom-nom saka SMP, SMA isih kuliah kan mondok apik banget. Pinter mondok apik, ngajine apik. Basan dadi pejabat bubrah ki akeh kok. Sukses dadi pejabat bubrah. Aturan sing dicekel selama ini wis ilang kabeh. Kenapa? Karena terus ora tau ngaji meneh, wis ora oleh pepeling. Nek cara logika ngaji iki disirami pendak dina sehingga ayem anyep kaya tanaman iki nek disiram-siram iki subur apik ayem-anyep kae lho iki pet ora disirami dadi garing ring mati. Makanya ya terus arep pole muni biyen pondokan, biyen suwe nang pondok kono dadi pejabat ya malik kok ya. Dadi serem kae. Nek dipikir biyen ki Imam Istiqlal. Nek dipikir ning ya wis gandeng ra tau ana sing ngelingke. Sing ana nang pikiran duit. Akhirnya gawe aturan-aturan anyar. Sebaiknya warga masyarakat iki nek akikah karo korban iki ben dikelola pemerintah. Dadi warga cukup setor duwe ta wis syariate karo fikih ambyar. Lah kene iki korban arep ngedumi daging warga akikah ki tak sembelih tak masak terus engko sing tak aturi kiwa tengen omahku gek mendo bareng-bareng madang daging dikon setor duit. Lah sing mangan sapa? Ayo otomatis mbuh wujude duit, mbuh wujude wedhus, emplok buta terong. Lah tayar kok ya piye kuwi iki. Nih ya karena wis lali ra ana sing ngelingke karo rada ngaji, makane geseh kabeh. Wong sing ana neng ngen duit. Ya bubrah tenan kaya keten niku. Ngaji iki kudune ilalah di maring liang lahat. Ibarate ndak esuk disiram ayam terus sekali jenengan mandeg garing iki nggo. Mandeg rasa suwe garing karo wit-witane do gogrok, godhonge kae rada semeneh sak
pang-pange saknune kae garing lah wis mati akhirnya. Urung mati wonge ming ngaji mati atine. Kok ora ngaji lek saiki ngaji apa? Wis iki mulai bubrah iki. Angger ngono iki bubrah. Ngaji kok kean ngomong. Lah kowe iki rasah ngatur wong liya kok ya. Ngaji iki butuhmu. Wong liya omong ya ben, nek kowe butuh ngaji ngrungokke ya ngrungokno, nek kowe butuh ngaji kok pengen turu ya turu wae. Ning wong liya arep omong arep turu iki wis kuwi urusane wong liya. Aja ngatur wong liya, aja ngunekke wong liya, aturen awakmu dhewe. Penak nang ngono kuwi lha apa-apa wong liya sing diurusi, awake dhewe ra kekurus ngantek nyekingking ireng ngono kuwi mbok. Ora dong. Wis iki wae ndak mah suwe-suwe. Suwe-suwe nesu aku engko kan. Muga-muga dadi berkah ya Allah. Dadi paringi pitulungan saged istiqomah ling ngaji, ikhlas ling ibadah, keberkahan karahmatan ana ing dalem samudayanipun nekakaken kemanfaatan dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.